Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Medina, Nador bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita-cerita macam-macam, butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Dadi walhasil mulane ngarang komik iku ya rada haram, mergo ora maca komik, ora ngaji Quran, malah maca napa? Komik. Tapi kemene haram mungkin ora Pangeran wis pokoke muni koyo rondok ngono napa? Rondok haram. Dikunane kuno niku kitab suci iku ya ditandingi mbek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing gak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh, butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa? Quran. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, ya dangdutan macem-macem. Tapi iku salah. Tapi tetap musik sing seronok gitu tetap haram. Cuma niku ngangge kias ngeten kula warai nggih. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat, itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama. Cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku ya melok wa minan nasi mayyashtari napa lahwal hadis. Ngoten ngoten. Paham ya? Dados itu hukumnya sama. Khilafe iku ning asbabun nuzule. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr iku ya'ti, iku nekani sapa Nadhr al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yattajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayashtariya mongko tuku sapa Nadhr utawa fayashtari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril a'ajimi ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyeritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa Ad wa Tsamud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyeritakno sapa Muhammad wong ing sira kabeh ahadisa Adin ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Tsamud lan kaum Tsamud. Wa ana uta ingsun hadisu nyeritakno ingsun kum ing sira kabeh ahadisa Farisa ing pira-pira cerita wong Persia warumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyeritakno wong sing wis mati. Kaum Ad, kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyeritakno berita sing news, sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Jadi lah repote kelakuan yo koyo ngene iku. Dadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng terkini. Ya asline yo rontok masalah. Tapi ora usah muni rodok kafir, rontok masalah. Fayastamdihuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Qur'an. Itu terus jadi masalah. Itu jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayyashtari napa lahwal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cek dangdut cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah. Ya khutbah-khutbah Jumat nih. Wonten Miroh, Miroh niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira usah bayangno penyanyi ne piye, macake piye, pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Wis disetel. Disetel riyen ora ono tip, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru no. Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek 12. Piye ge jajal? Dadi koyo aku kaji ini ndang terus rukin melayu sik. Sing karek iku Mustafa, iku mergo trahum, mergo nopo ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do ndelok iku yo aja mangkel. Tetep haram tapi cuma Kanjeng Nabi wis kekasih Pangeran. Yo tahu ditinggal sahabat delok dangdut. Ya wis disebut wa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qaima. Jadi Sahabat temat, nak roh musik atau roh dangdut, kowe dibarno ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i, khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyeritakno Nabi pas khutbah iku وتركوك قائما. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg, syarat saya. Nah, cara Abu Hanifah nggih mboten, ra kudu ngadeg. Butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh, pokoke Abu Hanifah ku gampang kabeh. Penak apa cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg, ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan لهو الحديث itu musik karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wau napa وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك napa قائما. Jadi itu teng riwayat-riwayat hanya 12 sahabat yang nggak ikut bubar, termasuk Abu Bakar, Umar. Bayangno, sahabat Nabi ribuan, karek mau pinten? 12. Alasannya lucu. Ketika ditanya, "Apa kamu karena benci Muhammad?" "Ndak, Rasulullah tetap orang yang paling kita cintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ono musik arang-arang." Mulane zaman akhir do beling ini iki ya ono sanade, paham gitu. Dadi ku wis dadi ono napa? Sanade. Dadi nak kiai mulang rak bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Arang-arang. Yo duwe dalih. Paham gitu. Mulane iku ya angel tenan, dadi kiai iku ya angel tenan. Dadi kunane kuno iku macem-macem. Dadi تجارة أو لهوا. Dadi angger perdagangan niku sak paket mek napa? لهوا. لهوا niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka dzikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih, ngrungokno tenan, awas nak salah. ألهى يلهي إلهاء nggih, isim fa'ile فهو ملهٍ. Kula balen menapa? ألهى يلهي إلهاء. Dadi ألهى niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale ألهاكم التكاثر, ألهى nglalekno كم ing sira kabeh apa التكاثر apa akeh-akehan dunya. Pun. حتى زرتم sehingga nganti niliki sira kabeh المقابر ing pira-pira kuburan. Ya meneh kowe iku akeh-akehan dunya nganti lali Pangeran, nganti mati. Ini rungokno tenan, terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong soleh ngumpul donya dinggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus ألهاكم التكاثر apa نفعكم التكاثر? Ini pikirannya wong ngalim-ngalim iki. Kalau baleni malih. Abu Bakar tuh hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak, banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan tuh pernah nyumbang Nabi itu 4000 gram, 4000 dinar. Hitung ya, 4000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram, nak sak grame 500.000. Piro iku miliate? Jelas miliar nih, jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane ke aja geman ngaramno karena ألهى itu fi'il mutaaddi, pasti ada عن. عن itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten ya. ألهى nglalekno كم ing sira kabeh, apa التكاثر aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka Pangeran. Nah, saiki wong soleh. نفعكم التكاثر. Mergo ora iso di ألهى-ألهى kok apa. Mulane ulama mulai dhisik iku bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nak ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye شعار الفسقة. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki organ muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main organ. Ya ana muridé sing beling. Lah, nak wonten tiyang nganggo organ tapi solawatan terus nangis eling Pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben, tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara ألهى sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok Pangeran, jebule alat musike dienggo solawatan, nek bingung kowe ngukumi. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno Haddad Alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno Sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi misal. Wong solawatan. Nglalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misalnya wong ngrungokno Opick misalnya. Kan yo bingung kowe. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Kowe iku seneng tenan ta seneng pas-pasan? Akhirnya ulama kados kula do meneng, takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoknya muni haram sih. Pokoknya kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi, musik ku syiarul. Angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macem-macem ya main gitar. Ngene dalan-dalan main gitar ngamen ya kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Paham nggih, misalnya ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek Pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha alha kok apa? Wong dene justru nganggo alat musik iku dadi eling Pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyi nih, Vin, kadang eling mergo penyanyi wedok ayu. Makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha kok opo? Oke, saya ulang lagi, alha songko. Makanya kan kayak alhaakumut takatsur. Kowe ra iso muni, wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo Pangeran dawuh alhaakumut takatsur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali Pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh, tambah kepengin seneng ning Pangeran, koyo dinggo haji, dinggo ngamal, macam-macam. Ngene jare Imam Ghazali, waca, kula nu nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya, sinau Ihya, Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyiduz Zahidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno ya. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin, yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu, kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gawe belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak tiga misalnya, punya istri satu. Berarti rata-rata satu hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal, 20 kali 5 lah misalnya, berapa? 100 ribu. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100 ribu saja, cukup, sepenting sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai ini. Zakat itu 84 gram. Ini nisabnya zakat itu pinten? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar, maksud 84 nopo? Gram, pun gram niku. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500 ribu sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya, 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki satu hari 100 ribu, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'addi dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa suqutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup, wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100 ribu, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus terus, kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayat yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non muslim misalnya yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya baleni malih ya. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek tuh karena alha. Lah, kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya, sementing wong soleh sih, angger soleh ku melarat ya oke, perkara terus sabar mlebu swarga, soleh sugih ya oke, terus mlebu. Problemnya nak ra soleh iku sugih ya amen ngumpul wedoan, nak ra soleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik ra soleh iku masalah. Mulane sing penting iku soleh sih, sing penting kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh. Soleh misalnya, terus seneng wedoan kan tetep dinikah, terus anake akeh, ngakeh-ngakeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nak ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong zalim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh nguasai nopo? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki kena kepengen ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asobia. Lafat Quran sing mutaaddi mutaaddi. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa, ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa, ya sudah, khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah, nyuwun sewu, ya ada saja orang thoriqoh soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main organ. Ora usah mbok tiru, organ halal, aku niru iku. Iku pas main organ eling Pangeran, aku eling eling sopo? Kan mahal kok pena anak no, dekne halal terus, nak aku haram, ora ngono kelakuan sing masalah kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak sama. Kalau balik ini malah ya, alha yulhi ilhaan, maknanya nglalekno songko apa. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing lalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling Pangeran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis, padahal ono orgene. Sing dari alat organ nganggo terbangan, wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathung gak karu-karuan misalnya. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen nggih, sembuh sekarang Pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing mlebu swarga sapa. Ini masalah ya, masalah fikih ya. Makanya hati-hati ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta. Harta itu takasur, itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam, yaitu wong ra ono haji, gak ono nopo zakat, gak ono jihad ngelawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong de paham zuhud, wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mau 100.000. Wes sesuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek, hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji, Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat ta kere? Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah kowe niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane wis. Jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula niku nglampahi niku nggih saged. Nggih wau, misale nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih, aja geman gawe hukum nggih. Kula wau ngaji sore mau eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakno Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram. Ujung-ujunge litaftaru ala Allahil kadzib. Saiki misalnya wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini, fatwa ngajak melarat tuh buruk sekali, nggih mboten? Kula baleni malih, wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Engko akhirnya wong Islam buruh non muslim, sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggaweane ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan, kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Wah, akhirnya wong Islam do koruptor, menghalalkan segala cara. Mergo ana fatwa dikongkon sugih. Sebenarnya dibarno. Barno ben karek totalan guri. Tapi apapun itu, kita sebagai fakih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulane ono cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab iku melarat. Amen ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh ambek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikei wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu wae ngel-ngelo wong. Terus lem berjuang kapan? Tangi turu dekne pidato, "Fatwa kami cabut." Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, kowe ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye, wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok لتفتروا على الله الكذب, pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae, tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo masal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, gak ada yang jihad, gak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih, iku atok teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Terus masjid itu punya kas 100 juta. Juga, tak bayangin masjid juga. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sangu mubalig? Ayo, sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat go adzan, dadi bareng disangono mubalig. Omah tukokno gelang, mbek bojone tukokno gelang. Ndak, uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalig? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua, misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong melarat, duit 20.000 ape dienggo blonjo, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani pani. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid, Zaid ini kaya, duit dewe, paling banter kan mau subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat umpama dekne yang rodok beli. Makanya seringnya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar, Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ki aja geman suudzon mbek kiai, kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal, iku lancen maslahat kiai parek wong sugih, perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Dikai dhuwit 20.000 jebule jatah anake sekolah, jatah tuku blonjo sesuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder. Misalnya aku wis mobil, kadang gue tuku aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei dhuwit sing taruhane nggo beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing enggak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah, akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarikan iki. Nah, ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun. Tapi nak duwe dhuwit ya urun, gawe iling-ilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah, cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk jebok wajibno urun, paham ya? Kok aneh, kuwi hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune padha. Jare tertib ngono. Cara hukum mana tertib, wong melarat jenenge mustahik. Mustahik berhak malah mbok wajibno urun. Lah, ini masalah, makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima Amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar. Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut يسألونك ماذا ينفقون قل العفو. عفو itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nompo duit kok Bilal 50.000, itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah boy dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai, aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai, rodo engkek. Kadang aku nyeluk Ruhin tak kon noto taman. "Wah, tamanku kok elek," Ruhin tak kon moro. "Ruhin, sesuk ning." "Nggih Gus, siap," mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal Ruhin ini wong melarat, nak hari itu nggak kerja anake ra mangan. Karena khidmah saya, anake ra mangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau terima kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar, karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak, ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib, no santriku ninggalkan barang sing wajib. Podo-podo ngono atuk nyelok santri sing wis sugih, "Sesuk nenggonku." Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone, bojone nggawa ATM, sesuai ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah, apa meneh? Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih, nek melarat mo. Lah, wong melarat digo celuk-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita tak latih ben wong utek husnudzon. Paham ya? Jadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir, tapi tetep aja akrabe Abu Bakar, Utsman, Umar, karena ini kelas menengah. Penting kula atur. Jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alha kados ألهاكم التكاثر iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh, تكاثر الأموال iku kanggo maslahate jihad. Mana jare Imam Ghazali, kowe ora usah fatwa zuhud terbuka. Nek fatwa zuhud terbuka nganti wong Islam mau duwe كفاية يوم بيوم, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing harbi. Lha iku يؤدي ذلك إلى سقوط الحج والزكاة والكفارة المالية. Terus jare Imam Ghazali menutup وذلك في غاية القبح. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap, ono Nabi Ayub, Nabi sugih ono kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget tuh. Ini penting kula aturno. Lah, menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. No. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu satu apa ya, satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyak lah dalam satu khat sufia. Bahkan kitab Imriti dewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Ya, lucu kitab Imriti. فأشربت معنى ضمير الشان فأعربت بالحان بالألحان ألحان نغمات الأوتار, nyanyian sing mergo metik napa gitar. Terus ketika Abu Musa Al Asy'ari ku suarane apik. Suarane apik, jare Kanjeng Nabi أعطي مزمارا من مزامير آل داود. Ndekne ku koyok main seruling koyok serulinge Nabi Dawud. Lah, saiki nak alat suling ku haram, berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nak ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi Rasulullah, awas kena bar iki main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman ngomentari wong sufi sing nak main niku terus eling Pangeran. Lah, kowe nak main eling apa? Kan nglalekno utang iku gak eling Pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur, no. Dadi wong kudu mikir, pokoke agama iku kudu dipikir. Ya ana ألهاكم التكاثر, tapi ya ana ayat وجاهدوا. بأموالكم وأنفسكم. Kaya nak berjuang gelem ra gelem nglibatno بأموالكم, nglibatno donya. Lah, nek saiki wong ora oleh di donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku kabeh, aja kok men ngger ngumpul donya. Aku wedi ayat ألهاكم التكاثر. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Ora ngarah ألهاكم التكاثر. Nyatane masjid sak Indonesia ada dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng ya, dados kita niku menyisakan untuk syathahatus sufiyah. Rindune wong tasawuf tasawuf mbek Pangeran, tiang-tiang sufi, terutama ya من مقدمهم niku Jalaluddin sinten? Arumi, itu sono tarian marawis macem-macem. Iku pancen yo isek tenan mbek Pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten, Jalaluddin sinten? Arumi. Ora wani, kono kono main musik dadi wali, kowe main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho, Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus pancen ceritane beliau. Dekne iku ape mati, muridnya iku do nangis. Ngamuk. Masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan keterputusan dengan kekasihku Allah. Pas aku apa ketemu ke malah nangis. Murid telek, murid goblok. Ayo nang do nari, pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu jajal? Akhirnya sudah nyanyi-nyanyi selalu kapundhut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kan وخير أيامي يوم ألقاك فيه. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe apa nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh, celek, hari terbaik coba songsong dengan Jalur terumi sopan ngapain mati seneng, matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah, nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem cara Mbah Makhrus ngono deh. Anake mbok delok musik bawa iki ceritane Gus Imam, putrane Mbah Makhrus. Gak apa-apa kan delok musik asal apal Sahih Muslim. Wah, delok ngono iku apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing wis musik ora ono pengaruhe. Ya mergo wis uripe wis ya mau wis نغمة الأوتار فأشربت no بالحان bil apa الحان. Dadi iku wong-wong sing فأشربت معنى ضمير الشأن, wong sing domir sa'an wis campur ning atine. Maknane domir sa'an domir sing ning ayat فاعلم أنه لا إله إلا الله. Hune iku jenenge domir napa? Sa'an. Mane kula suwun wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling Pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kowe, ana tambahane sing ora kowe, ana wong tertentu sing ora kowe. Yo tak baleni, ana wong tertentu sing ora kowe. Misalnya ana mursyid terkenal kok main organ, sing ora kowe, ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mergo wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari لقد أوتي مزمارا من مزامير آل داود. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi Dawud. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran apik ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal, wong kowe nak main seruling terus eling macem-macem. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Oh, biasa ra roh ada muni halal apa? Haram, terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae, ora usah fatwa, napa ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mulane kula suwun soal masalah fatwa niku sensitif ya. Kok kula nggih ngertos sangat ada ulama top ahli thoriqoh nggih kadang kula roh nggih main organ. Nggih wonten beberapa solawatan sing aransemene iku apik ya wong malah ngrungokno solawat itu. Macem-macem. Sing penting ora kowe, nak kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku pelarian wis. Lah, iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat napa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari Tuhan. إن الذين satemene wong akeh آمنوا kang iman sapa الذين وعملوا lan nglakoni sapa الذين الصالحات ing pira-pira ngamal saleh. Iku لهم tetep keduwe الذين جنات النعيم utawi swarga kang penuh dengan kenikmatan. خالدين hale langgeng kabeh فيها ing dalam jannatin naim. Utawi dawuh خالدين حال hal مقدرة kang den kira-kirano. Eh مقدر tegese den kira-kirano apa خلودهم. Apa abadine أهل الجنة فيها ing dalam jannah إذا دخلوا nalikane manjing sapa ngakeh ها ing jannah. وعد الله حقا kelawan janjine Allah حقا hale bener to kelawan bener e وعد. Tegese janjeni هم ing wong akeh sapa Allah Allah ذلك ing mengkon-mengkono دخول الجنة وحققه lan mujudna sapa Allah. Nahkikna sapa Allah ه ing وعده حقا kelawan nahkikna tenan. Manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan. وهو utawi Allah العزيز zat sing menangan, الذي tegese zat. لا يغلبه kang ora iso ngalahno ه ing الذي apa شيء perkara. فيمنعه mongko iso nyegah apa شيء ه ing Allah misale من إنجاز وعده saking nglestarekno janjine Allah ووعيده lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu kepen nukono sepeda motor, karena keterbatasan kita kan menjadi nggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya ya melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kalau balik malih ya. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita nggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat apik ora kesampean. Angger wong ben sejahtera anak bojone, tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing soleh lah, apa meneh sing ora napa? Soleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten nak Allah العزيز, maknane aziz الذي لا يغلبه شيء فيمنعه من إنجاز وعده napa ووعيده. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Allah. الحكيم tur Allah zat sing bijak. الذي rupane zat لا يضع kang ora ngletakno sapa الذي شيئا ing perkara إلا في محله kecuali ing dalem panggonane الذي. Maksudnya nak apa إلا في محله kecuali ing dalem panggonane syek, manane selalu tepat sasaran. خلق gawe sapa Allah السماوات ing pira-pira langit بغير عمد kelawan tanpa cagak. ترونها kang ningali sira ها ing amad. أي العمد tegese amad, te amad iku جمع عمد iku jamak lafat عمد. وهو te العمد ku الأسطوانة iku cagak, الأسطوانة iku cagak. وهو utawi dawuh بغير عمد ترونها iku صادق iku beneri بأن لا عمد gambar yen ora ana cagak mujud أصلا babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata nggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang ya. Tapi yang jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. وألقى mulane istilah Pangeran membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi nggak lazim yang kita nopo lihat. وألقى lan numibakno sapa Allah taala في الأرض ing dalam bumi رواسي ing pira-pira gunung جبالا tegese pira-pira gunung مرتفعات ingkang dhuwur. أن تميد أي ألا تميد supaya ento ora goyang apa أرض تتحرك tegese ora goyah apa أرض بكم ing sira kabeh. Dadi Allah gawe gunung iku gawe patok bumi ben bumi iku tenang. وبث lan gelar sapa Allah فيها ing dalam أرض من كل دابة saking saben-saben kewan. Dadi ngeten nggih, tak warai sampean wusul ning Pangeran nggih. Dadi kula niku sering maos hadis nggih. Sering maos hadis, sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampean tak warai carane dadi ahli tauhid nggih. Nganggo cara reputasi nggih. Misalnya ngeten, Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, ngrungokno nggih. يد الله ملأى لا يغيضها نفقة سحاء الليل والنهار. Sebagian riwayat itu يمين الرحمن ملأى لا تغيضها نفقة سحاء الليل والنهار. ألم تر ya rungokno nggih. ألم تر apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ما أنفق, apa yang sudah diberikan Allah منذ خلق السماوات والأرض فإنه لا يغض ما في يده. Sebagian riwayat itu لا تغيض ما في يده. Kula baleni malih ya. Kita warai dadi wong sing parek Pangeran sing بالعلم. Saiki koyo Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring kan? Nah. Saiki dinosaurus mangane piro? Sak hektar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawuhe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukup rezeki, Pangeran niku ora ngarah bangkrut. Delok Pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae, termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho, nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi Pangeran nak gawe contoh, Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampangnya. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini, kemudian وبث فيها من كل دابة. Lah دابة saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Dunyane Pangeran mboten apa? Entek, kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku melane Pangeran iku Kanjeng Nabi. Dadi nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal ku piye? Delok le, ألم تر. Kowe apa ora mikir? Allah iku أنفق, nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai خلق السماوات والأرض, mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora entek. Padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan, mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah nak paus piro? Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan iku masyaallah, إنا لله وإنا إليه راجعون. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh, bojomu sak piring, kecuali bojomu kaya dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumpun, mangane sak piring mbok rewangi korupsi. Dadi ku Kanjeng Nabi, mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak nggih, mulane kula seneng ngapal hadis, mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah, Kanjeng Nabi ku muji Pangeran ku simpel. يد الله ملأى. Pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok lah, angen-angen. Wong makani makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus, macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan nganti sih. Kan salam dhewe kok wong mangan sak piring kok mbok rewangi mergawe rino wengi, mbok rewangi korupsi ku apa-apaanan, goblok ora barbar. Wong dinosaurus yang mangane akeh wae turu-turu ora mergawe kok. Kowe mangan sak piring wae kok wayahe turu mergawe. Ngene nak do lara wis ora usah dongakno mari, wong kok kurang ajar ngono. Lah iya, gajah iku mangane akeh, iku wayahe turu wae. Turu. Kowe mangan sak piring wayahe turu mikir sesuk ora iso turu. Mulane pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku nak muji Pangeran cek simpel. Kulo nu niteni iki, kulo dari apal sekian hadis. Tetap beda gitu. Kualitas dawuhe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet. Ya bener, tapi bulet. Misalnya ngeten nggih. Ruhin niku gadah pelem ijek pentil. Terus kulo tuku. Hin, pelem tak tuku. Aku nuku iku kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan Ruhin lah ya asumsine pelem tua, sehingga dengan rego pelem tua. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil iku cek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku 1 juta iku asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho, mboten rego pelem, nak pentil ya ora ono regane, bocah kok. Pelem pentil iku sik pentil, tak tuku 1 juta iku nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Mergo nak dihitung pentil kan ora ono wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma, ya, tapi tak contohno pelem ya. Terus Nabi ku rawuh, merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Cung. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena nopo ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit, sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit, sing tumbas mau purun. Kok jenengan haramno? Jawab Nabi ku unik. Men Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawab Nabi ngeten ngeten. Kula apal hadisnya. Cung, أرأيت إن منع الله الثمرة فبم يستحل أحدكم مال أخيه. Ngene lho, Cung. Engko misale pentil iku kena angin mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? فبم يستحل أحدكم مال أخيه. Lho, kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin entek. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kulak ora nangis akhirnya sahabat. Itu Kanjeng Nabi. Tidak ngendikan simpel. أرأيت إن منع الله الثمرة فبم يستحل أحدكم مال أخيه. Kemudian tradisi Nabi جوامع الكلم itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai maksa kabeh santrimu alim bener nurut. Kowe dadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apian, ayu, apik, wis pokoke. Dawuhe ulama-ulama ngeten. Kula nu apal karena ini menurut saya. filsafat kehidupan yang luar biasa. أنت kula malih ya. أنت من نفسك, jadi kamu dari diri kamu sendiri لم تجد من نفسك كل ما تريد. فكيف تريد من غيرك كل ما تريد. Sing kepengen duwe bojo ayu rak ya kowe. Sing kepengen urip enak kan ya kowe. Sing kepengen ra utang rak ya kowe. Sing kepengen urip duwe dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe duwe karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. أنت من نفسك لم تجد كل ما تريد, kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho, wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya kowe utang wong sugih, sik aku utangi 100 yuta. Utangi lho, kowe kanca ora gelem utangi 100 yuta. Lah, sing kepen dhuwit sapa? Ya aku. Ya duwe dhuwit dhewe kok malah ngel aku lah apa. Jadi misalnya bojomu mau kon nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene-ngene. Turuti sik awakmu dhewe, kowe kepen apa? Duwe bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa? Kok ide أنت لم تجد من نفسك كل ما تريد. فكيف تريد من غيرك كل ما تريد. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Jadi wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten ya. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ora iso alim. Mungkin ngapal Quran lanyah ora iso, maksa murid mbok kon lanyah. Kadang bapak wali murid ya udah kurang ajar. Ndek ini apal Quran, anaknya kon peksa apal. Nak ora apal, mondok 5 tahun kok ora apal-apal. Lah, bapak wis 60 tahun gak apal. Wajar umurku 20 ora ngapal. Lah, bapak umure wis 60 ora apal. Ndekne ra alim, anake kon mondok peksa alim, kon iso maca Muin lanyah. Ya maca sik. Wong ngawur-ngawur. Wong kok maksa wong liya. Anake wis wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya. أنت لم تجد من نفسك كل ما تريد. فكيف تريد من غيرك كل ما. Terus wonten malih tiyang tua sowan Nabi, "Ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak, yang lainnya ndak karena saya ndak pati seneng." Nabi takoke lucu. "Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senengi tok yang baik sama kamu?" "Ya ndak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya." Terus Nabi, "Nak ngono ya ora usah." Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak limo, sing paling disayang sing barep misalnya. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang lima ini semuanya hormat. Nabi oleh melehno gampang. ألست ترجو أن يكونوا في البر لك سواء. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? "Iya, ya Rasulullah." "Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi. Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simple. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok leh, Allah iku nafakoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya فإنه لم يغض ما في يده. Sebagian riwayat ما في يمينه. Ya nyatane nganti saiki mboten entek. Lah, saiki kowe mikir, nak dinosaurus wae iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita butuh sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ora iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae nganti. Iku dadi وبث فيها من كل napa? دابة. Dadi sak donya wae dikai mangan. وما من دابة في الأرض إلا على الله napa? رزقها. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Ya soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon. وأنزلنا lan nurunno ingsun في tetep ing dalem أنزلنا التفات utawi domir utawi pindah عن الغيبة sanging domir gaib. Mestine وأنزل kan وبث فيها kan semua domirnya tadi kan gaib kan خلق السماوات وألقى وبث, terus ini diganti domir napa? Mutakalim. Dadi فيه iku tetep ing dalem أنزلنا التفات te pindah عن الغيبة sanging domir napa? Gaib. Mestine napa? وأنزل. Tapi niki pindah domir mutakalim napa? وأنزلنا. وأنزلنا lan nurono ingsun. فيه ku tetep ing dalem أنزلنا التفات te iltifat utawi pindah عن الغيبة sanging domir ghaib. Allah nurono من السماء sanging langit nurono ماء ing banyu فأنبتنا. Mongko maringi tukul ingsun فيها ing dalem أرض. من كل زوج saking saben-saben pasangan كريم فيها من كل زوج saking saben-saben pasangan كريم kang apik. صنف tegese pasangan utawi bagian bagian sing loro-loro niku حسن kang bagus. Terus هذا خلق الله. هذا utawi iki iku خلق الله iku ciptaane Allah, e مخلوقه tegese ciptaane Allah. فأروني mongko meruhno sira kabeh ni ingsun ماذا ing apa خلق gawe sapa الذين wong akeh من دونه kang saliyane Allah. Niki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti هذا خلق الله فأروني napa? ماذا خلق الذين napa? من دونه. Mane tauhid paling gampang nggih sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran piye? Wong lahire ning bumi. Mosok ujug-ujug lahir terus mengerani bumi. Wong dekne lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe, melok dadi napa? Pangeran. Lah kok penak teko-teko dadi napa? Pangeran. Kacau napa? Lane dawuhe Pangeran هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين napa? من دونه. Lah ya apa meneh ana taune tahun Masehi saiki 2017. Lah wong nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane Pangeran nantang. Saiki هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين napa من دونه. هذا utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi, gawe kewan, gawe udan iku خلق الله ciptane Allah. مخلوقه tegese ciptane Allah. فأروني mongko meruhno sira kabeh ni ingsun, أخبروني tegese nyeritakno sira kabeh ni ingsun يا أهل مكة he ahli Mekah. ماذا ing apa خلق gawe sapa الذين wong akeh من دونه kang saliyane Allah غيره tegese saliyane Allah. آلهتكم ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh حتى أشركتموها sehingga nyekutokno sira kabeh ing آلهة به kelawan Allah Taala. Apa betul Tuhan Anda, berhala, Yesus, siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa? Bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten napa? ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض bahkan ولا خلق napa? أنفسهم. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso kowe jujug dadi manusa asal usul yo gak roh. Ngerti-ngerti yo dadi wah pangeran kok ora roh proses. Kacau kacau. Mulane ولا خلق napa أنفسهم. وما utawi ما iku استفهام إنكار niku istifham ingkar. مبتدأ yaiku dadi mubtada. وذا utawi ذا بمعنى الذي kan maknane الذي sing بصلته kan kelawan silahe الذي خبره dadi khobare ما. وأروني te lafat أروني iku معلق iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi عن العمل sanging amal. وما te perkara بعده kang sause أروني iku سد nggon-nggoni apa ما بعده مسد المفعولين ing panggonane maf'ul. بل الظالمون في ضلال مبين. Utai بل للانتقال krana pindah بل الظالمون balik utai wong sing zalim-zalim kabeh ku في ضلال ing dalam kesesatan مبين kang jelas. Maksudnya ngaten, ini surat Luqman nggih, masyhur ya. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi bakdo niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula ceritane nggih, Luqman niku keyakinane ulama sak donya niku mboten nabi, hanya tiang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat nggih, Luqman itu tidak nopo nabi. Nah, yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Ya wow, sing masyhur gini ku, sing diceritakan kitab Hikam nih. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, "Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain?" Kalau baleni malih, "Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain?" Masyhur anake dijak ning pasar nggawa khimar. Ki Jawa kadang nyontokno jaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Dia lebih nopo? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, "Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran, anake nuntun." Akhirnya terus, "Ya cung, kowe sing numpak, bapak sing nuntun." Terus dikomen meneh, "Cah cilik ra sopan, bapake nuntun." Anake lenges-lenges napa? Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpaki wong loro. Kok aneh jaran sitok jadi ditumpaki. Aneh. Terakhir luwih aneh meneh dituntun wong loro. Lha karepe piye wong jaran sitok kok dituntun loro? Wis roh aja ngomongane wong le ya kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Lah iku wong iku wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh iki napa? Salah. Di ngaji koyo ngene iki ku mbok turuti. Waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah ke cara bojomu nggih. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong malah disebut رضا الناس غاية لا تدرك napa? رضا الناس غاية لا تدرك. Jadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata napa? رضا الناس غاية لا تدرك. Golek ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu غاية لا تدرك. Itu sama dengan batas yang nggak mungkin kesampaian. Lane kula suwun sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh sing ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik ya setuju, wong soleh setuju ya ora mungkin wong soleh wong fasik beda selera. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh itu menentang, wong kok operasi kelamin, wong fasik nggak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge للفرقان, furqan misano hak ambek misano napa? Batil. Lah saiki akeh tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima cuma dia semua ora mungkin. Wong soleh mbek wong fasik mesti selerane beda. Salam.